Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Berjumpa kembali dengan kita, aku dan Mbah Surojo. Oke. Mbah, wis dadi Mbah cikrake. Wis dadi guys cikrake. Kur gari ngenteni sing pesen. Oh, Mbah iki model diuntung-untung ngene, Mbah. Iya, momo iki ya luar ruwet nggo gawe wadah resek nyapu-nyapu kur gari gruang. Lah iya, buane nek tali-taline bareng. Ya ora ya kur taline ya padha karo iki dipuntir-puntir ngene. Berarti wis kok bambu iki lah Pak taline ya sekalian ngono ya. Iki guys cikrake Mbah Surojo wis dadi pesenane. Pesenan dulur ya iki. Oh iya, Mbah. Aku arep takon iki, Mbah. Iya takon kepiye? Biyen jarene sak orang enek lester iki nyabet ya bayang panen pari ngono. Ya, pancen biyen kuwi mbah kuwi tukang drep, tukang bawon. Bawon biyen. Warit engko ditumpuk sesuke nyabet. Nyabet kuwi modele kaya dene kursi tapi aneng iki jari-jari ning gonggok ya ngono kuwi. Walah yo rekasane biyen ya. Tapi ya senajan rekoso sing duwe sawah kuwi mau walah panganan iki dikirim terus, ya dikirim ya rokok ya wedang kopi ngono kuwi ya. Lah sekarang wis suwi ganti acara meneh saking pintere wonge gawe erek ya erek kuwi mau sing narik alkon. Nggih. Dadi dijalurke kaya het pabrik ngene kae lah. Tapi iki paku dibengkong ngene dadi mubeng terus sing geret alkon. Dadi awake dhewe tinggal madahi terus nek kok wis disetel awake dhewe iki ngebruk-ngebrukne awake dhewe madahi. Madahi kabahe kuwi, Mbah. Cepet tapi ya kuwi mau nek ora cepet-cepet keburu kedelean gabah iki dadi melu regete melu kotor kan kuwi mulane cepet. Berarti enggak liran Mbah. Ora liran ya. Setengah hari atau panggah setengah hari. Oh, mbok agek liran. Laran-laran madang ya wis. Kuwi ngono kuwi. Lah. Barang wis ganti taun erek leren. Mati, carane mati iki wis ora kanggo meneh. Ganti treasure. Oh, baru mlebu treasure. Ya, dadi kok le ngarit iki kur dhuwure ngene iki ya tumpuk. Lah kok nek wis rampung kabeh di gongleng mesin moni awake dhewe tinggal ngebruk-ngebruk nek kelihatan kuwi mau. Dadi meture rono wis gabah. Wah, wis rampung ya. Antarane pendak taun meneh ganti acara meneh. Ganti acara meneh saking pintering menungso. Dadi saiki karo kombet utawa blower. Dadi ki mesin mlebu nang areal. Dadi ki pari sing isih nang wit mesine alah jan terus langsung metu wis dadi gabah. Saiki. Nah, kecepatan kombet utane blower kuwi mau nek dalem 2 jam 3 jam setengah hektar. Wis positif rampung. Beda karo istilah nyabet ngene kan iso 2 dina 3 dina. Nek kuwi 2 jam rampung. Lah perkara masalah hasil sing drep karo sing drepke nek jaman biyen nyabet aku oleh 8 kintal. Nggih. Bawone dikeki sepintal. Oh, biyen iya. Oleh bawon arep ora nyawah kan gabahe akeh sebabke dibawoni gabah. Kuwi sing bangsane kaya awak-awak ngene iki wis ora kanggo. Ora kanggo soale blower kuwi mau memerlukan wong loro. Dadi wis carane sing khusus nggo madahi karo nggo jahit kuwi mau, karo nyeblok-nyeblok kuwi mau ngono kuwi. Dadi soal supir to ya biasa supir ya. Biasa nyata. Wis saiki iki lah wong sing tukang drep kaya mbah ngene iki wis ora tau drep soale kalah karo kombet kuwi mau. Iya, Mbah. Kalah cepet ta, Mbah. Kayak ringkes. Terus
kuwi kaya ngono kuwi. Dadi saiki sing drep wong sing sugih-sugih. Nek sing bangsane kaya mbah ngene iki wis ora kanggo sebabe lho ora sing sugih-sugih piye? Wong duwe kombet kan wong sing sugih. Ya kuwi sing buruh saiki. Ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki ya nek ana wektu tenaga ya paling-paling ngasak. Ngasak sepiro lho ngasak wong leles ngono kuwi kan ya. Tapi ya mbah dilelah urung ora tau ngasak. Alah, ya arep ngasak aku paling-paling oleh sak gegem rong gegem nyemplunge kurungku pakan pitik. Kuwi jaman mbah. Biyen kuwi kaya ngono kuwi. Dadi bab perkara masalah pegawean jam. Nggih, Mbah. Jan ora tak tolak-tolak. Bawon yo ayo kerja apa padat karya yo ayo aku mbiyen jaman nome aku yo nganti tuwek kaya ngene yo isih bangga rekoso terus kepenake kapan tapi aku yo bersyukur. Nggih, Mbah. Bersyukur yo alhamdulillah. Ora ketang mung pemasukan 1.000 2.000 isih kena nggo tuku liyane kan ngono kuwi. Alhamdulillah banget lho, Mbah. Kaya ngono kuwi mulane kaya anak putuku sedulurku kabeh menghemat segala-galane harus menghemat soale tahun sing wis tak alami 61 peteklik gedhi terang 9 bulan walah biyo jan hampir-hampir umure mbah ora tekan semene soale ndelok nang endi-endi ora neng apa-apa ya isine mung padha delok-delokan mulane saiki iki apa pemerintah iki wis jan canggih tenan. Mulane ana irigasi. Tersiar kuwi terus pencetakan sawah barang dadi ya alhamdulillah dadi saiki wis merdeka tenan. Kuwi sing padha duwe sawah. Nek kaya awake dhewe ngene iki kaya aku ora duwe sawah ya isine ya mung buruh biasa buruh. Nggih, Mas, pokoke pentingan apa enenge ngono kuwi. Aja awake dhewe terus ngomong sing ora-ora. Waduh, iki kaya ngene. Aja ya alhamdulillah ngono wae. Nggih, Pak. Karo takon sijine aku, Mbak. Iya, takon apa? Jaman biyen sak orang enek edit jarene iki sapi, Mbak, sing nggo bajak. Iya, pancen iya. Sapi kebo kuwi nek kota isu digawa nang sawah. Nggih. Kanggo mluku. Nggih. Dadi ana mlukune, ana sapine, ana angkul-angkul kasih nggo gawe nang pundake sapi kae ya. Alah yo rekasan itu menanan yo. Lah kuwi nek mluku sapi apa kebo kuwi mau nek dalem seprapat kuwi setengah hari. Setengah hari, Mbah. Tembe rampung. Tembe rampung, Mbah yo. Lah kuwi kok nek wis rampung wis dadi apa mlukon kabeh kan ya diantarake 2 dina 3 dina sampai seminggu. Engko nek wis seminggu sukete kan wis basa garu digaru. Ya garune ya karo sapi kebo kuwi mau ya karo sapi. Lah ngono wis digaru lembut temenan. Lah baru dinepke sedina apa sewengi terus isuke dibuang banyune padha tandur. Nggih. Kuwi jaman biyen. Nggih. Berarti sapi kuwi cara sapine ditiket cilik, Mbah ya. Iya, dadi sadurunge awak sapi kuwi mau mulai bar dikeluh dibelajari mleret. Nggo gawe ngangkut apa-apa. Lah kok nek istilah iki wis nang sawah ngono kae ya. Sapi kan dikentang nang areal wangane sukut wareg ya minum barang. Lah kok nek wis padane sore gerobake diputer dipasang mangkat bali. Gerobak iki ya nggo nggawa kayu, ya nggawa werna-werna wong jaman biyen iki isih kabeh-kabeh iki isih rekoso ya apa jenane wong kae sing kanggo masak wis isih jaman tungku kae biyen ya gawe pawon kae urung eneng kompor gas urung eneng werna-werna ya listrik urung eneng dadi nek bengi lampune lampu gembreng sing eneng toronge kae lah duwe lampu sing padang kuwi lampu patromah wong sing berlebihan wong sing duwe kan nek sing wong biasa-biasa ya gembreng lampu gembreng kuwi mah ya murupe abang iki kaya ngono kuwi biyen mbah sing tak alami nggih Pak nah bareng saiki
kabeh wis padha duwe Listrik. listrik. Dadi ya kan pemerintah kan ngusahake Iya. tenanan saiki merdeka tenan. Merdeka tenan. Mulane ya kuwi mau senajan saiki wis merdeka, mbuh sing wis keluarga, mbuh sing urung keluarga, dadi rada menghemat segala-galane. Nggih, Mbah. Dadi aja weh aku duwe listrik terus aku apa-apa nganggo listrik, apa-apa nganggo listrik. Ya wong listrik iki ya nek ora ditukokke setrum ya ora murup ya. Dadi ya kudune rada menghemat. Ngono Nggih, Mbah. saiki iki ngocak ngomong sing tahun-tahun sekarang iki. Nggih. Nek mbiyen pancen rekasane waduh, rekoso nelongso. Iya. Lah aku jaman isik nang masjid tarian. Dadi saka ngomah ora nggawa duit kanggo bayar pak gurune, mung nggawa nek apa minyak lampu. Dadi kan lek wis teko masjid padha ngaji, Nggih. nyuleti sentir kae. Iya. Kae sentir. Engko nek upamane, oh iki minyake lampu entek. Gilerane, oh sesuk kowe nggawa minyak lampu sebotol. Engko nek cak 10 kan 10 botol. Nggih. Lah dadi engko pirang bengi entek, sesuk kowe sak teruse ngono kuwi. Jan longso temenan ya. Saking kepengine ngaji, Nggih. udune udu minyak lampu. Ngono kuwi biyen iki. Biyen, Mbah. Iya. Aku ya Allah. Tapi saiki iki bocah saiki wis jan kepenak. Nggih, Lampu saiki. padang kok garek ceklik Klik. ngene iki. Urip Wis bisa. kadang-kadang. Nggih, Mbah. Kadang-kadang bocahe wong wis lampu eneng gurune sing marai eneng. Kadang-kadang kono ngaji ya emoh. Emoh. Bocahe Iya, iki ya bocahe angel. angel ngene iki. Oh iya, Mbah. Kadang. Ki anu, Mbah, sahabat-sahabat penonton sekalian pamit, Mbah, sampun sore. Oh ngono ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Ditujokake anak putuku lan sedulurku sing ana ngendi panggonan. Nggih, Kuwi Mbah. kaya ngono kuwi sejarahe Mbah nalika isih nom biyen. Wong Mbah iki wis segala bidang apa wis tak lakoni buruh. Tapi buruh maksudku, buruh bikin irigasi wis, derep wis, buruh nyangkol ya wis, buruh kluku ya wis. Ya bangga alhamdulillah ya nganti teko semene mulane kaya anak putuku lan sedulurku kabeh sing isih padha normal sehat, sing ora sehat wis moga-moga aku muji sing padha slamet sehat walafiat lan uga dimudahake segala urusane lan dilancarake rezekine. Amin. Juga kanggo istilah iki nyukupi nafkahi keluarga anak lan Nggih, Mbah. kaya ngono yang bisa sampaikan kepada anak cucuku dan saudaraku semuanya. Bila mana ada salah atur, Mbah minta maaf yang sebesar-besarnya. Nggih, Mbah. Berhubung ini waktu sudah tidak mengizinkan mau maghrib, dicukupkan sekian dulu, gampang disambung kelanjutannya hari besok. Nggih, Mbah. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.